bapak saha ibu ingkang kawula hormati. Ngawali atur sumangga kawula lan panjenengan sedaya tansah nglairaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala. Dening menapa kula lan panjenengan sedaya ngantos sapunika tasih pinaringan ginanjar wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal punapa, sehingga kawula lan panjenengan sedaya ing wekdal sakmenika saged ngawontenaken pepanggihan matempal wonten ing menika panggenan kanthi kawontenan sehat wal afiat. Pramila punika sumangga rahmat, nikmat saha hidayah ingkang ngarupi kasarasan kala wau tansah kita syukuri kanthi ucapan bikaulina alhamdulillah. Sholawat ugi salam mugia katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dening menapa panjenenganipun ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah, paring pinten-pinten pemut, ugi paring tuntunan dumateng kawula lan panjenengan sedaya inggih menika arupi syariat ajaran agami Islam, lan mugia kawula lan panjenengan sedaya saged berhak nampi syafaatipun wiwit sapunika hingga ila yaumil kiamah. Dumateng para bapak-bapak